Evakuasi, Bos. Iki piye sejarah piye sejarah? Pak sopir bagaimana iki? Sopir kakeane. Apane iki jare bane bleset apane iki? Duh, mati gak ketok, gak apa-apa. Ini iki gak apa-apa. Iki tetep rekam posisinya. Kalau terkes teko kalau arep Lur, bane ngarep. aja demek, Git. Gak apa-apa kena. Bane ngarep lho. Bane piye kuwi delok posisine, Ban? Halah lah. Cemplung ngalor, men. Iki berarti posisi aduh motorku nyala kok ya. Karena kocang gini. Evakuasi nunggu truk satunya, Bos. Karena ini tergelincir ke Ngaloren. terngalorkan. Kegeser. Karena iki lho, Bos. Iki terambles-ambles. Nah, iya. Dan ngasihnya mending mek nganan daripada rene. Untung ana wis juar. Cara guling gak ana wis juar nih bani jagung ya remuk. Remuk ji, remuk. Tuwe kok ngene. Kalau terkenal papat. Gitu. Nah, Nih tenaga ngene iki ya engko wong-wong ngabani ae leh. Piye? ngerek ora rambut tali? Iya, rene maksudnya. Heeh, karo glendang wong e. Ngerek ora? Wong trek ora iso rada ngidul. Merah jirik tok. Karo Seling ki. ora wari tali leh. Sik. Kowe buka, Bling? Bling, buka. Maksudnya kuat watok ngene lho. Iki kancing to. Enggak war-war. Alat kancing. Kunci roda kan duwe ya? Kantor ono ya? Kantor roda. Ya roda rana lho. Iya. Ono. Ya tanganmu. Gak kunci roda. Iya. Gak terlalu guling ngono ya. Itu tijokno pakai. Iya ki, bener. Bajak lah. Kayak bajak kali ya. Nanti kayak napah kunci kan lho. Ya masuk lek iki. Angger kene iki. Teko apa ora? Teko apa ora? Tok, wong iki butuhe ben cedak sik uti grenen. Ono narik ngidul. Ya, bener iki. Alun-alun. Alon-alon ae carane regrek. Nalon ae. Slow. Yo, mentas, alon-alon. Kena muser ae. Kena muser. Walah. Ampasnya kok buang di. Panas. Hah? Ya. Dicacah ya, Bu. Jirik kok. Malah nyeneni. Gawok tenan. Kasih gawe ora mampu. Tenane ngene. Tak kira mampu. Ngono wae. Kowe nggih talut sampeyan wis. Kono ku ora gawe. Iki cedak pemboronge terus nimu ngono kuwi lho. Yo. Ben. Kae, kulon iki. Nayah mundur cirekit. Wis. Nah mundur soalnya gak nabrak. Ya iki jamur barat goro-goro iki. Lha iki oh ya kabeh. Omae lho ning jamur goro-goro nek wis ngolah. Iya berkatok. Jamur klambi. Mergan daud dia garing. Ya mau. Yo. Karo wong ya. Karo bantu wong rene. Sigeret. Ya. Ya. Ya ayo. Ayo. Seling ki aman ya? Aman.
ya sing gunggiret. Wong Turung ae. Ojo. Ojo lah. Iki aja. Sing cilikne kene ya. Kowe tak laro kok. Senar pancing ngono lah. Kan geret yang iki. Ya ben enak tambah tenaga lah kae ngosak. Lha iki nedas iki ya. Numpak lah. Sumpah Nedas iki ya. Iya. Wedi nang mulih kono. Trauma lah kono. Yo. Kalem ae. Yo. Oh, alon. Agak kedengaran dulu, Pak. Paham, Pak? Oh, aman. Yes. Oh, saya tarik ini dulu. Kalau anu ngepres lho anu. Ya, ya. Oh, dia ngepres. Kalem. Dia maju sampai. Oke. Anak rawane hulu kesini. Jangan padha treke yo enak ya. Kandane nak wong iki. Mundur. Rekod. Ayo. Terus dapat. Sik. Aman. Walah, tapi Namanya sapa ge? ngene mamuk. Alhamdulillah evakuasi lancar wis selesai. Iki ono tangan jajal mesin wis styleno kok. Kaya ngono. Motore juk dari guri. Iya. Sun Pak ya. Matur suwun. Oh iya. Ada jam mesin ah. Ana jajal mesin wong ele berarti styleno dingi kok. Banyak. Jar daud juga daud ini. Endet ini tanare. Sekarang anyar lho ya. Daud. Hei, ingat jawamu kaget. Ampun gawe wedang. Usah. Data istri saya ini Mas. Iya, jam. Oh. Ya tinggalin dina. Adam Jaya dalam evakuasi tapi wis kelar. Beres, aman, terkendali. Akhirnya renanya nasi dulu. Lah nang pinan enek wong lho ganti ku. Etan. Oh, etan no. Lah ayo. Lah keblasuk njirik neh sik ngantuk neh kengko. Wes jen. Oh, lah wes aman. Ki lho di dongkel iki. Ki nek ra lurah ngomongi kok ngandel. Ki soalnya ngikut ya. Iki ngikut soalnya ya, Rot. Evakuasi truk sudah selesai. Truk guling, truk gelincir ke kiri. Walah. Bulak ya. Lah montorku nanti. Lek. Oh alah montorku lagi apa? Montorku tikek kono ya. Prei, Mbak. Harus ngelak guys. Oh alah. Ayo. Insiden terus beres ya, Kak. Ayo.